Dayung. Woi. Ya yo. Hush. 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 Wah. Aduh, mati aku kakang. Aduh, mati aku. Nulungono aku kakang. Piye di? Wis do mangan. Aduh. Mati aku kakang. Piye? Wis do mangan apa urung kowe? Iki wong gerang ora urus. Kena raiting penyonyo kok teko mangan apa urung. Mangan karo rara ya ketara to nek cayane pucet. Raine bonyok. Tekoni mangan puru jare kowe mawar mangan Bratasena. Ya nek gelem sing dipangan. Lah terus semoyo e. Semoyo sumpene spray lambemu piye? Wis nek kok ngene iki trimo aku kalah, Kang. Wis. Tenan wis ora mangan Bratasena mbok entek-entekno. Tenan wis. Wah, Bratasena iki ketoke wonge menang-menengne kejem e, Kang. Kejem-kejeme buta ini rak mengaku karo kowe. Iya, kalah kejem karo Bratasena. Ora omong nek temandang gawe biyo. Wis. Kayu seperang kuwi mesti dijejek rubuh, candak cek sabetke karo gunungku. Yes. Aku gelayar. Diadaku dupak piye. Aku dijunjung peplekke bumi. Les. Weteng didamak kelukuk. Yo ngalah wis. Kok ngene trimo ra mangan aku wani luwene aku wis. Entekno wis. Wis kowe trimo. Wis. Aku nek kon tanding karo wong kaya ngono kae trimo tenan Kang wis. Entekno wis. Wis nek panjenengan dongakno pun Kakang ya. Tak dongake Kang muga-muga lepas paramu jembara kubun iki. Lambemu iki lho. Elek. Bratasena, kokop getihmu ka. Ye. Hati kowe.
ya. Hae matamu kuwi. Ana wong kalah kok hae. Wak patak waturaimu kowe kok. Ngenyek. Rumangsane. Nulungi nek nulungono. Garapi ora. Dulur e. Kok ngono carane. Hati-hati kowe. Awas e. Aduh yo. Lah buta ya ngono kuwi. Blaku tak jos nek menang. Nek kalah ya klitah-klitih. Nek kalah ana mulih ra duluri karo sing wedok. Aduh, yo. Mati aku. Wah. Ayo. Kayak aku Colno Bratasena. Colno aku. Mudyar kowe. Syukur. Mudyar. Syukur kowe. Syukur yo. Yo. Sidam karing bawana langgeng titah ulun nggih. Bratasena aja kaget ulun ingkang merpengkita. Iya Bratasena. Ulun saimbang Bathara Indra ingkang mimba raseksa saklara niki mau. Wah. Ayu
jiwaku kelawan indra kakekku. Apa sababe kuwi dadak mimba-mimba wujuding buta angkara ridu gegayuhanku. Titah ulun nggih Bratasena andadekna kawruhanira. Marmane jeneng ulun mimba raseksa iki mau sejatine ulun mestuti sabdane Wang Premesti Guru kinen neter marang kasantosaning jiwa araganira. Nggonmu mestuti sabdaning guru. Jalaran sira kadhawan kelawan gurunira Begawan Durna kinen ngupaya kayu gung susuing angin. Wah, ayu. Apa wedine kayu gung susuing angin? Wujude kaya ngapa? Aduh, titah ulun nggih, pancen jeneng kita durung ngerti tembung sanepan. Kayu gung susuing angin kuwi werdine mengkene. Kayu tekse kayun, kayun kuwi karep. Gung tekse gedhe. Kayu gung susuing angin karep kang gedhe kuwi mau aja sumengka, aja daya-daya. Tatanen arasamu weningna ciptamu sarja aja sumengka. Tekse yen to sira darbi gegayuhan kang luhur. Aja nganti daya-daya gegayuhanmu iku mau, gegayuhan kang becik, ngelmu kang ora gampang. Den tindakake mung sarana mantah, mung sarana madhak, kudu ditindakake kanthi meneping cipta sarta meneping rasa, aringing napas. Ora kena kinaya ngapa. Sejatine kayu gung susuing angin kuwi mau gegambarane ya urip pira pribadi mau. Tekse kayu kang gedhe kaya wujudmu kuwi mau. Susuing angin tekse napas utawa bajra hirawana ingkang mapan ana jroning hangganira mau. Sira duweni gegayuhan manteng sawiji marang Gusti kang akarya jagat kanthi weninging cipta meneping rasa. Aja nganti sira gampang kena panggoda nggih Bratasena. Wah, Bayu bapakku ora nyono yen to aku disemoni karo guruku ning aku ora tanggap. Iya, pancen mengkono mau nggih Bratasena. Mula iki jeneng ulun wis nekseni marang kasantosaning jiwa raganira. Dina iki ulun namung melu mangayu bagya marang lekasira sarta sentosaning tekadmu kang mangkono mau. Bratasena, aja nganti mendha saking pamiluta, mundur saking keguntur. Nadyan ta cememplung ana telenging samudra, dina iki tak paringi andel pitaya wujuding sesupe ya ali-ali mustika mani ing candrama. Yen to sira ngambah ana jroning warih, nadyan to sira kerem nanging sira bisa ngawekani saka gedhening alun sarta gedhening ombak ana Bratasena. Bima Pagunawra karing toya manjing loro ban Bratasena. Weh, adikku adikku. Pun kakang kadangmu tunggal Bayu. Aku si Anoman Bratasena. Eling Yayi, eling.
Aku mu sengkut kaya wong diweling ki. Arep nyandi Bratasena? Wah, Kakang Anoman. Jare kuwi ngakumu pendhita, jare pendhita ki awas peningale ngerti sadurunge minarah. Keneng apa dadak kowe takon karo karepku. Rak tenan to agek ngono kok sida ngelehke. Ya arep pun Kakang ki ngerti sadurunge winarah, nanging pun Kakang iki sirik lamun to disiki marang keparinging Gusti mundhak kesiku ora kesiku. Tak lilani mara gagi ayo bataken nyandi sediaku iki. Kowe lah kowe iki keterangane njajah karo wong gerak. Yo. Dina iki kowe mestuti dawuh pengendikane gurumu Begawan Durna. Kowe bakal ngener marang telenging samudra Minangkalbu bakal ngupaya banyu suci Perwitasari. Mbok go pitukon nggono bakal meguru ngelmu kasampurnaning dumadi karo Pendhita Durna. Ya ngono apa ora? Yo pancen bener yen kowe wis ngerti arep apa. Bratasena. Apa? Pun Kakang ora malangi nggonmu meguru. Wong meguru kuwi ngrumangsani kuranging kawruh. Weruhe kanthi takon dadine karo tiru-tiru apike karo tumandang kuwi pancen bener. Ning mbok ya si adi kuwi eling. Durna kuwi sapa? Durna kuwi guruning Kurawa, guruning mungsuh. Uripe Durna ora wurung mikolehake kelawan sing dieloni ya kuwi Kurawa kuwi dilaropake karo Begawan Durna. Kakang Anoman, iki pendhita apa dudu? Lho, aku iki ya pendhita. Tak titeni anggere ning pendhita kok iki gelem ngelek-elek pendhita liyane genah kurang ilmumu kuwi. Tenan to. Wong dipamrihke kowe kuwi tak arewangi Bratasena. Saiki to pikiren. Durna kuwi dudu guru ngelmu, dudu gurune wong upaya kawruh. Nek gurune wong perang, ya pun Kakang ngakoni. Durna kuwi gurune wong kepengin titis jemparing prigel tangkep tangki sing curiga. Wah, keris kuwi bener. Nanging yen kowe golek ngelmu, Durna mesti ora bakal bisa ngwenehi ngelmu kaya sing mbok karepake. Bratasena. Mbok yo saiki eling jadi. Saiki yen pancen kowe golek ngelmu kurang apa to? Eyangmu Begawan Abiyasa. Begawan Abiyasa kae tilasing ratu wulang kaprajan ya mumpuni. Kawruh kasampurnan ya mumpuni. Kowe teka napa wae mesti ora bakal balekke. Kang Raka Dwarawati Prabu Kresna kae kurang apa? Sing Wisnu. Kowe lali yen kowe iki duwe Semar. Semar kae ya wong pinter. Ora coba kowe kirina wengi dikemuli karo wicaksana. Dikemuli karo wong pinter-pinter wong. Lah kok gelayaran ngelmu-ngelmune Durna lah. Aja ya, Di. Anoman, piye? Kowe tau meguru apa ora? Ayo tau. Lane apa meguru kuwi? Pawitane kapercayan. Manut karo kandhamu wong meguru kuwi pawitane kapercayan. Kakek Abiyasa kae wong pinter, Kresna kae wong wicaksana, Semar kae wong mumpuni. Ning aku ora percayaku karo Durna. Kowe arep ngopo? Lah iya. Duh, aku ki kleru lah yo piye to aku ki? Ya saiki ngene. Kowe iki mamrihke karo kowe Bratasena. Sing tak pamrihke apa? Kowe iki sedulurku. Kowe kuwi kadangku tunggal bayu. Anoman, sapa tuduh-tuduh ki. Sing nonton kuwi sapal nek Anoman karo Bratasena ki tunggal bayu. Perkara tunggal bayu ku petunging sedulur. Ning perkara kekarepan Bratasena duwe atek-atek dhewe. Isamu kowe mung nekseni, ora kena kowe mambengi. Kowe kowe ngemani aku ya moh. Nadyan cilik loro gedhe temekaning pati. Aku ora bakal sambat sebut karo wujude kethek. Kowe lah nyangklak tembung. Bratasena, ndoparan. Ora kena talus tak kasar. Karepmu piye? Bali. Bacut. Bali. Bacut. Bali, kudu bali. Cantik lah. Ayo. Wah.
Anoman iki. Inggih kula sinuwun. Mempeng ngantek keringetmu dreweran. Keringetmu kok ngantek mariwe-riwe. Anoman. Saka kendi kuwi? Saka bubar perang. Inggih. Mungsuhmu kaliyan Bratasena. Lho. Kosek to. Kowe perang mungsuh Bratasena. Inggih. Sababe Bratasena dinten menika ketingal anggenipun kesengsem kaliyan ngelmunipun Begawan Durna. Mongko Durna menika cetha menawi pendhita ingkang awon nalaripun, awon gedhoanipun. Bratasena menika dipun loropaken. Kadhawan cumemplung wonten telenging samudra Minangkabau. Bratasena menika mangke pejah angkah kula. Bratasena menika kula pambengi nanging piyambakipun menika ndlarung Pancakara kaliyan kula. Oh, dadi kowe ngelekke Bratasena. Inggih. Sababe menika dipun loropaken kaliyan Durna. Bratasena cumemplung telenging samudra Minangkabau mboten wurunga pejah Bratasena. Kok kowe ngerti nek Bratasena nyemplung segara Minangkabau mati sing ngandani kowe sapa? Lho, sing ngomongi kowe nek Bratasena nyemplung segara terus mati ki sing ngandani kowe sapa? Lho, nalaripun. Mati uripe manungsa ki aja dinalar. Anoman. Apa nek tengahing segara kuwi nggon pepati? Pati uripe manungsa kuwi gumantung ana keparinging Gusti kang akarya jagat. Ora perkara ning tengah segara. Wong eneng omah bae mati sek ora lara, ora apa ya akeh bae. Wahing mati ki eneng. Ora coba. Turu nglindur kebacut mati kuwi ana. Dadi pati uripe manungsa iku ora diukur perkara ana tengahing segara utawa ning daratan. Dadi manungsa mati kuwi wis entek lelakone. Iki jare kulino dadi pendhita. Kok nalarmu sing ngono ki piye to Anoman? Mila menika. Iki piye to Bang iki? Wong kleru kok mila menuka. Jaripun kula menika ngeman. Kuwi bener, ning kurang bener. Ora tresna to? Tresna karo Bratasena. Inggih. Wong tresna kuwi ora kudu duweni. Tekse, wong tresna kuwi ora kudu nggondheli, kudu mpan mapane, kowe kudu ngerti kapan aku tresnani Bratasena. Kapan aku iso nekseni lalakone Bratasena. Kowe kudu ngerti. Lah inggih, mila menika ora ngono kok. Mboten sinuwun. Inggih. Persajan kemawon nganggen kula sanget tresnani kadang kula Yayi Bratasena. Wontenipun kula menika namung kuatos ketir-ketir manah kula. Ya, ning ora kena mengkono Anoman. Aku karo kowe adile iki mung nekseni, ngerti? Iya ngertos sinuwun. Sinawung Anoman ngidung. Kidung wulan saraba swara rom runtut arara sing kidung angembat-embat tembung nyong senggono sinuwun. Nah, saiki ngene Anoman, prayogane wis disawang saka kaduan. Mekaten. Ya. Yen nganti Bratasena ki cilik loro gedhe temekaning pati kok nganti Bratasena ora bali. Mengko nata Ndwarawati sing bakal cawe-cawe tak tempuhne karo Durna. Ning kudu lho Anoman. Akeh-akeh wong ngarani Durna kuwi ala. Ya ngono apa ora? Inggih. Kowe dhewe ngarani Durna ora elek to? Kasinggihan. Ning sejatine Begawan Durna kuwi ora ala. Ya kabeh kuwi gumantung pamawase Anoman. Nek saka panemuku Durna kuwi ya guru sejati, gurune wong perang. Ning rak ya ora mung perang kala mangsa. Begawan Durna bisa ngetokke ngelmune sarta bisa ngwenehake maringake. Ya kuwi bab perkara disawang bae saka kaduan. Mekaten sinuwun. Ya. Ning wanti-wanti lho Anoman. Kowe aja ngribeti, aja ngridu kelawan si Bratasena.